yen to amung lamis becik aluwung prasaja limas ora gawe tuwa nyaosake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nduk ngono ya yung aku lan sliramu ditimbali karo panjenengane ingkang winengku ing pakurmatan Bapak Muhammad Soleh Kanjeng Ibu Sutiyani panjenengane ngasta pusarane ngadil ana ing Desa Mendil Wungu Kecamatan Sumber Gempol. Oh iya. Jabat wis 2 periode tenan kok, Nduk.
Aku rumangsa marem, rumangsa bombong iso sedekat iki karo panjenengane kadangku sepuh Bapak Soleh. Iya. Panjenengan iki cara karaktere keberanian dalam hal apapun iki wis ora kena diragukan meneh. Bruwak braok gitu, bengak bengok. Tur pancen yo lek ngendika ki rada sura, suarane ki serak-serak basah ngono. Baluran. Ning dalam kedisiplinan lek menjalin kekeluargaan utawa menjalin persatuan ning kanca-kanca kades ki panjenengane yo apik, no. Oh iya, ora nate natoni tur lek dijak sharing utawa dijak rembugan ngono ki banget anggone nyambung dalam bidang apapun. Oh iya, Jadi panjenengan iki ya klebu kanca, ngiras pantes ya setitik akeh memberi masukan karo kanca-kanca terutama awake dhewe ngono. Iya, tentang jabatan kepala desa, persatuan dan kesatuane kanca-kanca kades ngono. Panjenengane iso nuntun ke arah yang lebih baik ya senajan kaya mongso lek celumetan karo kanca ya ngono kae ngono. Iya, Pak Soleh. Sapa to sing ora ngerti karo Mbah Lurah Ndil Wungu ngono? Iya. Iya, nuk tuk ngono iki. Panjenengane no. Iya. Gantian ya kaya ngono. Heeh. Ning sing baku, sing genah panjenengane lek ngasta pusarane ngadil ning desa iki samu barange ora lepas dari tupoksi masing-masing dalam arti kinerjane ning desa, no. Tugas pokok fungsi umpamane perangkate nggen kaur keuangan, nggen kaur bank, nggen kaur kesra. Lan Pak Bayan, Pak Kasune memang benar-benar panjenengan iki ora ikut campur. Luwe-luwe malah babakan pembangunan ning desa, no. Dadi panjenengane kuwi mung kepengin ngerteni kebersamaan dan keselarasan dalam hal menunaikan kewajiban minangka dadi tokoh sosok figur neng desa, no. Iya, mergo arep dikaya ngapa luweh-luweh tentang pengelolaan dana, no. Kuwi mengko lek jenenge Pak Kades iki terlalu ikut campur di dalamnya, ya membahayakan. Mergo kesalahan fatal dari seorang kepala desa ora ana liya kejaba amung penyalahgunaan dana, no. Jadi sesalah apapun, sekeliru apapun seorang kepala desa iki pokok orang menyangkut tentang pendanaan, no. Kuwi mengko isih iso ditoleransi ning nek wis jeneng penyalahgunaan dana apa kuwi kas desa apa kuwi DD apa ADD itu nanti tindakannya jalure mlakune mesti ning gene tipikor tindak pidana korupsi kuwi mau, no. Iya. Oh iya ya yo. Dadi lek bab desa aku yakin wis ora usah dadak tak omongke sing maneka warna. Warga masyarakat mesti wis bisa merasakan sapa to saktenane figur seorang soleh cara kasarane. Ya lek jeneng digoleki lupute menungso ki ora enek sing diarani bener kabeh. Keluputan kesalahan ki nggene menungso, ngono. Keabadian, keselarasan dan kebaikan ki liyane kejaba ana ngarsaning Gusti Allah Taala ora ana. Dadi lek sipate menungso mesti ana kekeliruan lan keluputane. Malah-malah lek kanggone wong sing ora seneng, ngono. Oh iya, ngene iki ana seperangan wong sing seneng karo Pak Soleh memang pendukung utamane paribasane. Kuwi lek ngelem-ngelem ya tenan. Wis ora enek wong sing kendele kaya Pak Soleh njabat kepala desa. Sok gantine sapa umpamane ngono. Ning lek sing ora cocok, aja meneh kok tumindak, aja meneh kok makarya. Lurah turu ae diklerokke lho nduk tenan. Oh iya, mergo pancen berangkate wis ora duwe kecocokan. Lah itu sifat manusiawi, no. Dadi iri, drengki, jahil, mutakil, iri, drengki, srai, jahil, mutakil, pemarah, isin barang kuwi sipate menungso, no. Dadi awake dhewe aja nganti lali lek duwe sifat iri, lek duwe sifat drengki kuwi pancen ya menungso. Ning piye to carane meraih kebersamaan terutama meper marang kahanan sing cenderung ke arah negatif. Mula akeh sing padha ndhawuhke lantaran agama lan kapercayan lek menungso ki jarene guru marang rasa suci, mangeran marang wujud,
ngusi marang kesucianing Gusti ngono. Iya. Jumbuh karo dawuhe Mbah Soleh, Mbah Lurah kuwi nek dijak umuman blok kepercayaan utawa agama ya pinter lho Nduk ngono. Ya senadyan mbuh to kelakuane iki apik apa elek ngono. Ning lek dijak babakan ngono kuwi panjenengan iki pinter tur luas ngono. Iya. Malah-malah babakan politik wis kaduan awake dhewe ngono. Iya. Iya ya Yung. Nah iya mula lepas saka jabatan, lepas saka penggawean pakaryan lengasta ning desa, Bapak Muhammad Soleh Kanjeng Ibu Sutiani nimbali awake dhewe ing pangangkah panjenengane ngaturi para sesepuh, pini sepuh, haji sepuh, nimbali para muda tumaruna kuwi diajak wungon tata gelar mirsani kesenian wayang nanging jroning batin diajak tirakatan. Mergo panjenengane Mbah Lurah utawa Mbah Soleh iki kagungan kersa kejaba syukur ana ngarsaning Gusti Allah taala panjenengane uga kagungan kersa ya kuwi khitanane ingkang putra Tole Bagas Fatoni sing katemben wis kasembadan ditetakake muga-muga kanthi panjurung donga pangestunipun para kang padha rawuh sakwise besok ngancik kadewasaning Tole Bagas Fatoni kuwi bener-bener dadi pemuda harapan bangsa, taat bekti karo kedua orang tua, turta bisa piguna tumrap keluarga cilike gedene nusa bangsa negara lan agamane ngono. Amin Allahumma amin. Lah iya. Iki sareh-sareh waton pikuleh sowan mrene iki awake dhewe pancen yo ora kesusu lho, Nduk. Iki mau kanca-kanca kades saantero Tulungagung iki sebagian besar padha rawuh rene. Malah kepara ora mung bolo-bolo kades, terima tamune ya Pak Camat, ya to. Sing tindak rawuh kene ya Ndara Kanjeng Bupati Bapak Sari Mulya. Wah, jen iya pancen ketokoane perlu diperhitungkan ning Tulungagung. Jebul lek tak pikir-pikir anu lho, Nduk, lurahe pokoke kendel omong, mbuh bener mbuh luput. Jane kabeh niru Mbah Soleh no ya padha pinter-pinter no. Pokoke wani ngono. Lah iya. Iya ya ya heeh. Ning ya wani sing mawa dasar. Iya. Tanggung jawab panjenengane sukses. Dirubung kanca, dirubung dulur, dirubung warga. Wah, bombonge ngati ngene iki Mbah Lurah tenan lho, Nduk. Iya. Mula ya tamune sing do teka ki wis ora susah diparingi dicaosi pasugatan disuguhi dadak nggunakake pelayan prasmanan komplit. Iya. Disametake kon mundhut dhewe-dhewe. Lah iya, wah. Dadi sakwareke para tamu iya. Pancen panjenengan iki dasare mung siji pokoke ning kata-kata los ngono iya. Piye Mbah Lurah los ngono iya. Iya, kabeh pirantine pakurmatan wis ditumplak-blak wiwit saka unjukan daharan pinaraan wis diistimewakan ning ya jenenge menungsa ki mesti ana kekurangane. Mula awake dhewe lantaran dina iki minangka sulih sarirane Mbah Soleh mbok menawa ning keluputane dalam hal pakurmatan apa wae nyuwun agunging sih samudra pangaksama kalian para warga masyarakat ya sing padha rawuh. Iya ya Yung. Wis yen ngono iki ra usah matur apa-apa ya apa anane iki tinggal dipinangkani akeh para sing padha ngersake tetembangan. Iki arepe tak aturi pirang-pirang tetembangan dhisik. Ya. Sing nuansane iki nuansa apa? Katresnan, alus-alusan sing minangka dadi tolok ukur kedamaian katresnan kebahagiaane Bapak Muhammad Soleh kalian Kanjeng Ibu Sutiani satemah anuwuhake putra-putri kalih ya sing siji ya kuwi Tole Bagas Fatoni sing katemben dikitanake ya kok aturake apa dhisik aku arepe ngaturi ibu-ibu lan adik-adik waranggana ya sing penak dirasake aja nganti ana lelakon sing kurang prayoga bengi iki pancen apa kuwi bener-bener ana daya pigunane. Ha iya. Iki diaturake apa? Aku arep njajal karo kadangku ya Mbak Susi tak dhisikke ya. Aku pengen memperkenalkan warga masyarakat ning Bendil Wungu sakiwa tengene termasuk Sambi Jajar Podorejo. Mbak Susi saka Laladan Blitar. Kuwi lu jeng dalu. Jeng Susi,
Nggih, sugeng dalu Mbak Limbu Waduh, dalemipun pundi? Kula saking Gledhug. Gledhug Tulungagung napa? Sanan kulon Sanan Blitar. kula. Nggih, Blitar. Asma lengkap Susi sinten? Dwi Susilo Ferry. Wah, Dwi Susi Laveri. Laveri sing dienggo obat nyamuk kae ya. Tuh. Lavender niku. Ferry niku kapal sing gede niku lho. Oh, iya. Loh, nggih obat nyamuk apa jenenge? Lavender ya. Nggih. Kula nyuwun gungan panjenengan nggih, bawa sing kepenak. Ya. Bawane ngagem sida asih mawon. Ya. Sida asih mengko diteruske ning Setya Tuhu ya kena. Manjen ya iki nggih kawitan tembang kok. Nggih, diaturake. Iki mau kejaba Bapak Kades, Ibu Kades sing padha rawuh. Ya uga Pak Diwan ya akeh sing rawuh, ya Pak Kerul ya rawuh. Lah iya, Pak Marno ya rawuh. Lah iya. Panjen nek Pak Kerul iki daleme kene kok, Nduk. Lah iya. Ya. Kejaba saka kuwi uga dirawuhi tokoh Tulungagung lho, panjenengane Bapak Insinyur Haji Alfa Isnaini MSI, Komandan Banser Nasional. Waduh, rawuh ya. Oh iya. Wong panjenengane ya dekat banget karo Pak Soleh kok. Nah iya, Pak Soleh ki wiwit tokoh nasional sampai tokoh tingkat kabupaten wis tepung lho karo panjenengane. Oh iya. Panjen wong wanen lho. Oh iya, gumun aku. Wani ngene jamune apa? Ya. Suarane penak ya. Wah, bantere lho nduk aku sing tak gumuni. Jenenge Priyayi Putri jane ora usah dicorong wis krungu lho kuwi. Iya, pancen ya kaya ngono. Ki jero kira-kira nek sing ngobah lho nduk ngene. Nek sing menekan dari dalam ngono ben tambah banter ngono. Terus nopo lho niku? Lho kekuatan dari dalam, dari dasar ngono lho. Wong nyuara kene iku lek setengah-setengah ora muni lho, Mbak. Lek kaya panjenengan ngeten iki los ngoten iki mesti lah kon jero kuwi nek sing nyengkakne. Oh. Ya. Nano neno. Dasar suarane banter ya, kawimbuan pas karo nada utawa pas karo wilahan. Dadi marake nyampleng ya. Latihane oleh domong ya. Priyayi Putri ngene iki paling endak ya to, ning dalem iki mesti duwe pawitan swara banter ya. Latihane swara banter iki ya rena-rena ngono.
Iya. Antarane apa? Ya bengoke sing lanang barang ngono. Iya. Biasane wong sing suarane apik-apik lek bengoke sing lanang ya banter-banter. Yen cedak tansah mulat sida asih neno tematke pindho mimi lan min tuna hayo nimas bareng hanetepi wajib Sida sida asih diaturake sing kepenak ya karo jumeneng sareh-sareh. Iya. Aku kang setya satuhu. Maka aku kang setya satuhu wedi yen nanti saiki kanca-kanca kades ya wilujeng dalu iki Mbah Lurah besole bareng rawuh. Waduh jan dulur-dulurku ya padha rawuh ya termasuk pepundenku. Nah, iki tokoh-tokoh ya do rawuh panjenengane Bapak Dr. Pri Direktur Rumah Sakit Umum. Ya, Babe, Pak Eko, Pak Kambali juga rawuh nunggoni bengi iki. Wah, jan pancen yo piye lho. Sing duwe gawe to sing kagungan kersa iki. Iya, dudu sedhingae menungso lho, Dok. Oleh muni kok ya. Nah iya, tegese iki serawunge tenan aku wis ya
Wis ora diragukan meneh. Oh, ya. Nen. Ya. Mas Galih, Ya kuwi sing dalu. Terima kasih matur sembah nuwun ya Mbak Susi. Alhamdulillah. Iki ana pirang-pirang pamundhut sing kudu dipinangkani, Mbok. Ya, Akeh tur banget. ngono ya, Yung. Iki saka pepundhenku sing kudu tak waca, ya ta. Bismillahirrahmanirrahim nggih. Saking Bapak Musani Pakis Aji Ngejring kali Dawir. Iya. Ngersake lagu karo awake dhewe. Lagune apa? Lagune sing kepenak. Nah. Lek iso jangan gusar lagune. Lah iya. Nggih, lek iso yo diaturake mawon ndak. Iya diaturi liya Pak Musani sing katemben nimbali awake dhewe. Lah iya, iku sing dalu Pak ni. Katur Ki Dalang Eka Kondo Prisdianto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagelaran wayang kulit perlu ditumbuh kembangkan. Nah, selain sebagai wahana hiburan, juga diharapkan sebagai upaya menanamkan nilai-nilai budaya yang adiluhung. Selamat untuk Ananda Bagas Fantoni bin Muhammad Soleh. Semoga menjadi anak yang berguna bagi bangsa, negara, serta agama. Jangan lupa berbakti kepada kedua orang tua. Nggih. Mas Dalang Eka, nggih, kula nyuwun tembang Prau Layar. Oh nggih. Wusana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking saka panjenengane Bapak Insinyur Haji Alfa Isnaini MSI, Nduk. Ya, Komandan Banser Nasional. Ya. Banser ki cenderung ning ngene tokoh agama, luwih-luwih nang Nahdlatul Ulama. Oh iya. Sing dina kalungguhan iki basis mayoritas ana ing Jawa Timur, mula suasana sing kebak kebahagiaan, ya toh. Para umat beragama, luwih-luwih sing beragama Islam, kuwi pancen sing cenderung menuju ke kebudayaan kita, ya toh. Ora kok awake dhewe iki nduduh-nduduhke iki ora, pancen Nahdlatul Ulama, gitu, orang-orang NU ki mengerti tentang akan kesenian Jawa, no. Jadi lek awake dhewe iki urip ning Jawa Timur, kebak kedamaian mergo apa? Berdampingan dengan tokoh ulama yang mengerti akan kebudayaane awake dhewe. Jadi aja samar yen orang-orang NU ki menolak dengan adanya kebudayaan Jawa. No, ora kaya mengkono wateke jumbo karo pengendikane Gus Dur nalika semono, no, seni kabudayaan tetap beriringan dengan agama. Tur ajaran agama itu sendiri tidak lepas dari nilai seni. Oh iya iya iya. Dene saiki ana sing ngarani wong Islam seperangan sing membuat kekisruan, sing membuat suasana gaduh ana negarane dhewe, kuwi pancen rung-rungan dari luar sing perlu kita waspadai. Yang penting dalam keagamaan kuwi aja gampang ngluputke marang benering liyan, benerake marang lupute dhewe. Jroning kapercayaan apapun, agama apapun sing disinau kuwi pribadi. No, tujuane awake dhewe karo sing kuwasa le manembah. Oh iya iya iya. Mula lek jroning kabudayan sing kaya mengkene Bapak panjenengane Bapak Alfa Isnaini ngendikake, no, tumbuh kembangkan nilai seni, wahana hiburan juga
bisa menanamkan nilai budaya. Kuwi bener banget. Lek panjenengane paring dawuh ngono, insyaallah sok kapan-kapan Bapak Isnani ya mesti nimbali ngono kuwi lho. Iya, dadi ora mung dalam ucapan nanging uga dalam prakteke. Oh, adiluhunging bangsa merga saka luhuring budaya kuwi mau. Iya. Iya ya ya. Terus iki ana pamundhut meneh saka Bu Tutik Jono. Nah, ngersake Slendang Sutra Kuning. Terus iki ana pamundhut saka Pak Darto. Ya. Iki sing dina kalungguhan iki ya oleh kiriman salam saka panjenengane Pak Mukalam. Pak Mukalam iki Mbah Mudin Sambi Jajar ya. Pak Mukalam suku Asmara kuwi. Puji syukur kita panjatkan dumateng ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kawilujengan katentreman kesehatan rezeki ingkang kathah barokah tansah memayungi kawilujenganipun Bapak Soleh sak keluarga lan Mas Dalang Eko matur sembah nuwun. Nggih, kanthi serat menika kula nyuwun lagu bawa rukun Islam katerusaken lagu pepeling. Pepeling lagu menika kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Sambi Jajar, Pak Suhardi ya. Dalah perangkat ugi Demang Haryono, ugi dumateng Bapak Yahbi Sound System Laila Jaya, ugi Mas Wahyu Santoso, ugi dumateng Bapak Ponijan, Bapak Kuntet Wijaya. Wah, ugi Bapak Darto Kades Purworejo. Nggih, sedaya niki mawon nggih diaturi. Nah, iki saka panjenengane Pak Mudi Pranoto kami tuwa. Iya. Ing rikelenggan menika kawula Mudi Pranoto Purworejo nderek mangayu bagya hajatipun Ki Lurah Soleh. Ayo. Mugi-mugi saparipurnanipun tansah manggiya ing karahayon. Mboten kesupen dumateng para dewan kawula aturaken salam sukses. Ayo. Khususipun Bapak Kerul dalah Pak Imam Hambali Wilujeng Dalu sedayanipun. Lan ing pungkasaning kawula nyuwun lagu Bojo Loro. Wah, iki mesti ana sing dituju ya. Kedah dilayani nggih. Iki nambah Pak Kades Purworejo mugi karnan ning penggalih nggih. Matur sembah nuwun. Ya ndok iki diteruske karene suasana niki suasana sing kebak kebahagiaan turta ngaturi para sesepuh pilih sepuh. Nah, jumbuh karo aturku ning ngarep suasana sing penuh kedamaian iku aja nganti diregeti jeranteng kanepson. Mula arep tak aturake dandang gulane rukun Islam ya. Dandang gula rukun Islam. Iki kejaba pamundhut saka Pak Mukalam Sukasmara. Ya iki apa uga tak aturake khusus kagem Bapak Muhammad Soleh sak keluarga besare lan para warga ingkang sampun kepareng rawuh. Iya. Diaturi. Mas Darmaji kula nyuwun dandang gula rukun Islam. Iya. Diaturake. Rukun Islam kang limo niki. Sik iki mau eneng rokok abang, ya sesabang saka panjenengane Bapak Alfa. Ya. Ngersake iki mau ana bungkusan iki rokoke abang Pak Alfa Isnaini iki didum le. Ya kene. Engko lek ndak rata ya sak util ora apa-apa. Sing penting rata karo kanca. Wong iki lek jeneng karo kanca iki tenan, Nduk. Eneng titik didum titik eneng akeh. Ya sak cukupe ngono lho maksude. Matur sembah nuwun. Iya. Enggak. Katindakno mring para sesama Neno aja padha ditinggalake. Mbah Lurah Besule sak rombongan ya Wilujeng Dalu. Wah.
Iki Pak Pani sak rumbungan, Mbah Matal sak rumbungan, Mbah Haji Baris, ya Mbah Haji Baris sambil jajar, Mbah Matal iki sak rumbungan bodho rawuh kabeh. Akeh sing nonton wayang ya Yung. Ya mbuh nonton wayang mbuh ning warung. Wis pokoke teko kene. Ngene iki neng nduk sing budal kok ngomah pamite ndelok wayang terus entek-entekan teko kene ndak ngalih ke warung ngono ki ya neng. Mergo piye? Ya mergo saka karo bakule ya ditelponi kok lek ndak teko ndak ndelok wayang. Iya, ki bakule iki saiki yo geting-getingne lho. Iya, lek bakul zaman Mbah Murti, Mbah tuwek-tuwek mbiyen dalang-dalang sepuh, bakul iki tuwek-tuwek saiki jur-juran nom-noman. Iya. Iya ya yo nek iya. Mulane ya bodho kerasan-kerasan saiki. Ndelok wayang weh. Enak lho iki sing wedok wis wadul aku. Iya. Esuk-esuk lho Pak Jajal nek ndelok wayang ben ning sandinge sampean. Iya. Apa ndelok wayang mulai ndelok wayang ndak turu mek panggah dolanan HP apa duwe gendaan ngene. Enak sing wadul ngono iki. Wis tobu pokoke ning omah tentrem meneh nyapo lho ning jaba tumrapno kecap pokoke botole mulih aku ya. Iya wong akeh kok ya. Rukun limopu niku sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu. Aku suwen rene iki maremku nek iki sing kagungan kersa ki wis pasrah, Nduk. Cara lakon barang niki wis monggo. Sing baku barokahe pandungane muga-muga sak pungkure kalisa ing sambekala. Lelakon jroning pewayangan kuwi sing apik nenuntun bebrayan agung, sing elek katuta barat lesus, sing disuwun namung kawilujengan nyuwun ing ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ngono. Iya. Nggo Pak Gondo. Neno-neno. Nindakno ibadah zakat kapat poso ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Loh, diaturake ya saleh-saleh waton pikulih. Pepeling Mas, iki pundutan muga-muga tetembangan iki saya ngantepake awake dhewe lek ngibadah nang ngarsane Gusti Allah taala. Ngono, monggo diaturake.
sampe prayogane tanpa salat sunahe Sesembrono iku perintah agama. Elingono ning donya mung sedhela. Sabawan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok ungkap keluarga. Senadyan iki mau iramane iki dangdut ya toh, iramane iki gecul ning sair-sair iki mengajak ke kebaikan, no. Menegakkan agama kanthi ngedeke salat sing kanthi temenanan. Oh iya. Ya Dok, iki ora mung ibu-ibu lan adik-adik, iki uga ning Mas Percil sing menghibur karo para warga masyarakat. Iya. Iki ning undangane ya Mas Kritik ning ora dadi boyo pangopo. Iya. Panjen dina kalungguhan iki diniati di Lho, wonten jroning agama menika wonten la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Sak sapa sing syukur marang nikmat panguwasaning Gusti bakal ditambah nikmate, sing kufur bakal nampa adabing Gusti. Kuwi rungokno ni kadeni. Bir tambir ni kadeni. Ngomong sithik kancane dini. Sithik-sithik omonganmu lele, lut lele, lut tak. Lah wis ngeren aku welut. Lha kok nyelok aku lele-lelene semene patile sepira? Ah welute sakmene lho cope sak pira? Ngono to akeh to Mas saiki. Yo diaturake. Nggih. Iki pirang-pirang tetembangan aku arep ngaturi ibu-ibu lan adik-adik warang Warang kono. kono. Sinten, Bas? Lho yo tak jajal karo genduk giwang dhisik. Wis sing pojok kene to. Heeh. Rukune Agama Islam iku ana 5. sing siji syahadat Kapindho ngakoni salat, kelune zakat akone poso ping 5 haji Akan suci. la apa to kanca ati gereng lara ra gelem rekoso budidaya Pancen kabeh padha rene urip kaya Ini tak rekoso pancen joko. niki mau enten pinten-pinten pamundhut. Nah, Nggih. ya mau wis tak aturake langgam iki tak langgamke genduk giwang. nggih pun datere, Dik. tangane iki lho tangane mak rumangsane bucak sok tak neng daleme bapak kades bareng kok sopan santun sobat sutok kromo ra dinggo Ngomong apa to bocah iki jane? paling tidak menghargai sing ngasto dalang iki Pak Eko kepala desa Lah kuno padha karo Bapak Muhammad Soleh kepala desel kepala desa, kepala desa Aku nek di kudu menghargai to karo seorang wanita Aku di SMS. plak sotok delosor Aku di SMS Lurah Besole kon ndemok aku mau. nah iki sopan pun pangapunten bocange Oke. Tetepungan jajal piye? Sing Mboten. apik. Apa mau nganggo tembang-tembang apa? ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng Tahun badhe pira, nderek kaya pitepangan mbok bilih piantun mriki mboten pirsa sinten po asma panjenengan asmanipun sinten diajeng Dipun tepangaken nami kula Iwang Mas Yudo. ya ampun bocah supaya ngono Iya to bocah iki. Bocah iki kucluk jenenge Iwang loro Iwang sintene Pak Eko wong kene ben roh ya Heeh, dikenalke. dalemipun pundi Kula saking Kalidawir. Kalidawir Nggih. ampun Yudo iki jane nyaput bocah iki. Kalidawir Kalidawir kono kidul kono iya tindak mriki kalau wau kalih sinten Kula piyambak. piyambak ya Cok tenan iki sih. sembok rokok Nek nyapa kok iso ngeneki bapak Saipul. ya ini wis meletas tok saking Kalidawir Nggih. ngaten tesik sekolah kelas pinten Tasik kelas 3 kelas SMP. 3 SMP Oh alah. ya ampun bocah koyo Nek olehne bocah iki jane piye ta? Wong mosok kenalane lare koyo ngene. kelas 3 SMP Nggih. badhe teng SMA Nggih. ngaten
Ya. Oh alah, dodong jan. Wis omong-omongan biasa. Sekolah benjing mlebet nggih. Nggih. Oh ngaten. Kali. Nun saya, Bos. Oke, kowe percil njal bir. Wah. Rene, Mbak. Sampeyan iso sowo tok iki. Loh. Mas Percil Dalam ibarat Mbak Diwang iki dalan, Mas. aku montore. Esuk Tak liwati, awan tak liwati, sore tak liwati. bendino Cil. Tak liwati. Iya. Iki ta. Umpama Mbak Iwang iki kompor, Aku pancine esuk tak tingkringi, awan tak tingkringi, sore tak tingkringi, bendino. tak tingkringi ya pokoke. Iya. Umpama Mbak Iwang iki kembang Cil, Aku tawone, Dik. esuk Tantup, awan tantup, sore tantup, bendino. tantup ya pokoke. Mas Percil, Iya, Dik. umpama Mbak Iwang iki dadi ambulan. Lho, sok iki jane. Nek apa ambulan iki lho. Lah kowe pokoke ngono. Lampu apa-apa ya. Bisa apa ora? Kowe kene. Lah ambulan terus percil mayite itu piye? Lah. Kok sembrono. Anak cilik-cilik. Mas Yuda, Apa Dek Percil? umpamane dadi apa ngarep mau apa? Mak dalan. Iya. Dek Yuda, Iya Dek. umpamane Mbak Iwang dadi dalan, Aku sing dadi montore. isu, Aku tak liwati, awan, tak liwati, bengi, tak liwati. bendina. Lewat terus. Umpamane Mbak Iwang dadi entup, entah dadi apa? Tak anu kembang, Aku sing dadi tawone Dek. isu, Tak entup, asik. Sore, tak entup, bengi, tak entup, bendina. tak entupi terus. Umpamane Mbak Iwang dadi ambulan. Aku sing dadi sopere. Lho, lah mayite. Kowe Jan, pengedan. nanti kok potongan mayit to. Mosok kancane potongane batang. Rada rene Dik, wis ora usah wedi karo Aja ngrungokake gurem ceceker ya, Dik. Nek. Diaturake bawa sing kepenak Jayu. Nggih. Heeh. Napa bawane, Bos? Ya aku pengen pangurinoso. Ya engko diteruske ning memanik ya kena. Tawang ya kena engko diterus wis nilih dengah-dengah. Ya wis. Kinandi nggih. Oh nggih, nggih kinanti Nanti ya gak apa-apa, malah. tapi madepe lak nembang karo Om Cakep ya. Lah, Nggih. Sapa wong capek kula? Wah. wong Iya. rupamu kaya gayor lho kok iso cakep. Ben, penting Iya. ganteng. Tak tunggu seliramu Iya, iki aku sing teko diajeng. Napa mekaten Kang Mas Brece? Iya diajeng. Kula tresno saestu karo panjenengan Kang Mas Brece. Bombong rasane. Kula namung karo panjenengan boten wonten priya liwah ingkang badhe kula tresnani kejawi namung panjenengan omong sik, Mas Brece. ya, Jayu. Kula boten saged urip karo panjenengan. Aku tak omong sik. Panjenengan bisa karo Anu kula. ki- Kula boten sanggup lho Mas Brece. Kula sedeng saestu lho Mas Brece. Wong edan. Badanku suarane kok banci aku. Masa ra iso bedane antarane siban karo siwit. Siban karo apa siwit? Iya. Madeparono, nembang lak tak godho sampai enggak obah. Obah. Berarti sampean sinden apik tenan. Oh, pamane. Umpamane sampean nembang tak Kowe godho, kudu sing tatak. tapi tetep nembangmu. Anggep ae kuwi saeton. Dadi Ngira jime awakmu. Iya. Kuat termasuk kuat. wong ngene pas nyedak rene ngono idonono. Iki didelok. Ganggu ki lho kowe iki ganggu wong nembang. Bibit apik apa Yo ora? paling tidak dirayu Yayi garwanipun Kakang wong manis Muryadi caket Temar. Aduh rupamu kok cilot rek. Oprak blok. Ayo diajeng dicoba dibacotake lehmu anggonmu tetembangan. tak
ora perkara wedi ora. Nyapa? Karo nyawang kowe iki gila. Gila aku, Mas. Ngono lho. Ayo, Dik, dibacutake. Sliramu kang Ayo, Master B. Kuat berarti dah. Pilih tak pilih donya akhirat Wonge ayu, suarane apik, dasare isih enom. Latine manggis karengat. Grononge rungih lir pinatut, pipine nduren sajuring. Oh iya. Netra blalak-blalak bawang sebungkul, alise nanggal sepisan. Oh iya. Ngono ya, Dik. Kowe ndang gawe apa? Anu tanggal piro saiki jadi Apane? anu apa ki? Apa pupune? Janggut nyatis. Nyatis pupune nawon kemit. Pumpune mukang gangsir. Mukang gangsir, gangsir. kempol kiyak, Kempol hangun manak, tungkak bunder lir jinongko. Driji nawon kemit. Drijine mucuk tanjung. Nucuk Mucuk eri maksudnya ngono. Ri dikai Rambuté nawon kemit. Sing pas apa to nawon kemit sing pas? Kabeh kok nawon kemit. Untune miji kemit. Ayo. ya ya Rabbi Diaturake sing kepenak memanek Mas tembange Mas. Ya, manik nduk Iwang. Loh, diaturake. Diaturake sing kepenak memanek Mas tembange Mas. Ya, manik nduk Iwang. Loh, diaturake. Bang, entuk ki lho oleh-oleh. Oleh hadiah lho. Sampani kok iso. Acara ini diseponsori oleh Kopi Top. Ben digawe Iwang ki lho, kok iso. Iwang. Ya. Nyanyi karo gojek iki ayo. Wis aja dianu. Yo. Ya. mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retna kang katon malenmu kiyo tansah eling senadyan adoh rasakutan sasumanding rino wengi aku mung tansah ngenteni tanpa keadaan tetes sing tresna kang setuhu dadi taline hatiku kan tansah nandang kasmaran. Pak Eko niki tak aturi manik ya pundutan panjenengan. Kersane memanik.
mendung atiku kayo yen tan kembung anglayo Iki mau pundutane Pak Eko, wis diaturake memane. Iki arep tak aturi pundutane kadangku sepuh.
Iya, Pak Dewan. Oh iya. Pak iya. Pak Khairul, Pak Kerul. Iya, Pak Khairul. Pak Khairul Rahim. Rahim. Sarjana hukum. Nggih. Kuwi anggota DPRD Kabupaten Tulungagung sing mapane ana ing Bendil Wungu ngono. Saka PKB ngersake sambel kemangi Cocok karo gelang alit. Hah? Banyuwanginan. Oh iya, kula Bapak Imam Kambali, ya Pak Khairul, anggota DPRD Kabupaten Tulungagung, nyuwun gending sambel kemangi gelang alit. Gending menika kagem sedaya masyarakat Bendil Wungu, Mbah Lurah utawa Bapak Soleh, mugi saged dados panglipuring penggalih. Matur sembah nuwun. Nah, iki Pak Dewan, Pak Imam Kambali, Pak Imam Kambali. Pak Khairul, Pak Marno. Khairul. Pak Marno ya rawuh menu. Pak Marno nggih Marno Kang Dalu. Oh iya. Kak. Para kanca. Mbah Lurah sedanten rawuh nggih. Wah, Mbah Lurah sak Kabupaten Tulungagung. Kepala desa seluruh Kabupaten Tulungagung. Yo kapan suran ayo. Piye? Kapan suran? Kapan kurang di Agustus barang Oh ya wis sing toto-toto sebagian enek sing wis persiapan, sebagian sing enek sing musyawarah. Mbah Lurah iki menentukan kebijaksanaan iki ora kok sakarepe dhewe harus melalui dimusyawarahke mufakat Ngapul cepet-cepetan ae. Gini sampean kapan anu? Ayo. aku urung. Lah, Sok nang omahku ya. gah ora ana apa-apa. Iya. ora Iya enak to, Mas. Diaturake gelang alit. gelang Gelang alit, Bas. Iya, Banyuwangi lan jumbuh karo sliramu saka Banyuwangi. Banyuwangi. Siapa takut? Ya, Bawane sing kepenak ya kaya ngapa? bawani. Ayo teh enakin. Kaget lho. Oh, kaget lho. Kaget ya? Mas, ojo ngono to. Karo priyayi putri mbok jeng rodok lurus. Ayo wong wedok bareng. Ayo teh ngono yo Sing ora rada pantes. alus ngono lho, Mas. Abrote membiat mayon yo dion perkat. Apa? Sampeyan ngelokke aku gembrot? Loh, ora abrote. Lah berat-berat iki apa? Lah kowe mau? Ayo nak ayo mulai membiat mayun. Karo Abrot Banyuwangi ki ini. apa? Ayo Banyuwangi iki ayo ki abrot. Oh, ayo. Ora gembrot nyapu lho kaya ngene dron. Kaya ngene bangke aneh Aku lah kok sing ngene lho bangke. Ngawur. Piye to? Iki lengen goblok. Iya berarti gedhi Lengen tenan. lan bangkean. Berarti termasuk gedhi tenan. Marani wong dosa we. Ya. Mampiat mayon emas. Segane. Suarane, Dik. Suarane, Dik. Kowe jane senggaan Banyuwangi apa Ngawi kowe iki jane? Lah senggaan iki mau to. Ora nek ngomong. Lah iki lho iso lho ya ne. Suarane. Yo! Gendeng belangjangan yo don. Naranono. Iya. Lho, ora usah mbok jawab nyok. Iki aku tok langsung kene. Gending pelambiangan. Oh, nyeram jaya Ranono ya teh. Sampeyan yo mek ngono kuwi to, Mas? Iya, gelem ngene iki ra gelem ya wis. Ya Allah. Nyeram biai. Parang, ya. Ana parang. Noswan toro. Pianyu Banyuwangi, Dion. wangi. Kulyon kono wetan segara ya teh. Kok panggah? Eh, Kok panggah teh iki jane apa to? Tek ae ta, liyane tek. Nduk ini ku teh lho, Bos. Oh. Masa diganti enduk ngono ya ora patut ngene kono, Bos. yo Dik to, Mas. Nek rokok sampurna ora? Ora masa ora. Kolon konong wetan segara. Ayo. Senggak. Sapa ra? Awake dhewe nek medun arek ngemplungne alep kotake ning kono kalau nek ngemplungne amplop. Iya iya. Bangke lho kotake. Roh aku. Wis dicepaki ning kono. Teko ndi ki, Mang? Kotak. Kota. Aduh. Aduh. Ayo. Lor lan kidul lan sangker. Terus apa Mas? Hangka liwat liwat. Ya teh.
Edian. Jane nek dibales yo Banyuwangi iki senggakane ngono, Mas. Ora ngono senggan Banyuwangi. kowe menane mercon Mas. Iki senggakan ngetan iki. Oke. Sabar. Sapa? Boy, Lah, aku wis biasa. Kadene kok boy. Aku wis Boy anak garangan lho. Lanjut. Rangkel liwat. Pelampiangan. Belambiangan Dion. Pelampiangan. Aja takon Seneng susah iso. melare. Banyuwangi ya ora ngono kuwi lho, Mas. Ya. Gumelare Taman Sari Nuswantara belambiangan gumelare Taman Sari Nuswantara belambiangan gumelare Taman Sari Nuswantara abrote ilang arep Dion. berangkat yuk. Dados ya, Mas. Hei. Sukare. Wis kelakon semene lawase Sunyo rikut ketani Semono senimbiangi Mula niko Munyanane hati Segara ya ana sirih Sorang lan
Yo mek kesel kok ngeyel. Hebat tenan. Iya. Energik tembang-tembang Banyuwangi menika. Ngomong kok. Kempringet mesti sehat. Ayo ngadeg. Ngadeg jengkulmu kancane lempoh wong meneng ae. Alah wong kareng ngene tok lho kok iso. Ngene tok jengkulmu. Wong nek ra sehat ya ngono kuwi. Mas, ngono iki jenenge ora tenaga profesional. Ora tenaga profesional niki, ora Mas jaga Yuda. kesehatan wong lho. Ketok bergas, ketok semangat. Delokan Mas Yuda iki lho. Apa lagi juget sitok. Tak kenal. Kancane selimpoh-limpoh kok ngeyel iram to Aja anu to. Alah. Aku les ra kuat ngomong ra kuat tenan. Engko sik tak leren sik 5 menit, engko tenagaku ki pulih neh. Ngoten lho baso kula. Wah, jan. Iki enten pamundhut. Dedek. Enten pamundhut ya sing kudu dipinangkani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka panjenengane Bapak Dr. Supriyanto, panjenengane minangka dadi Direktur RSUD, Rumah Sakit Umum Daerah Bapak Kondektur. Direktur. Oh, Direktur. Sembrono Pak Supriyanto. Pak Supriyono. Kuwi Supriyanto. Supriyanto. Direktur RSUD Dr. Iska Tulungagung. Gending menika kagem sedaya pamirsa wayang kulit, sedaya Bapak Kades lan sedaya Bapak Ibu anggota DPRD Kabupaten Tulungagung. Mugi saged dados jampining saya. Mugi sedaya dipun paringana sehat. Amin. Wong leken golek momongan. Mbak Elis. Niki blonjo napa Bayu badhe pindahan. Mas sampeyan ampun kucimung kula raya hanya ditinggal Lawan blonjo ning pasar pagi. Perawan rondo Kanggo kurapaten penting. naya semarang masuk ke kelam apa anteng-anteng susulan yang bentrok Nek iki ngomong-ngomong tentang kesehatan, Mas. Nggih. Sing rawuh ki Bapak Direktur RSUD Kabupaten Bapak Tulungagung. Supriyanto. Saiki lek tentang dokter tentang kesehatan sampean duwe pengalaman? Loh, gadah Apa umpamane? dokter utawi kesehatan. Sampeyan nek ngarani dokter kewan karo dokter umum pinter ndi? Ya pinter umum no. Kok iso ngono? Lho iya to wong umum iku kabeh penyakit. Ah, pinter dokter kewan. Lah kok iso dokter kewan? Dokter umum ini arep nyuntik pasiene dadak ditekoki, "Mas, gerahe napa? Sakite napa?" Wis tau tumon dokter kewan nekoki pasiene. Lah nek kowe berarti dokter kewane ya gendeng. Pinter dokter kewan, goblok. Awakmu kok perkara lah aku nuwun sewu. Piye, Nah piye? kula niku sami kalih Pak Kundet. Pak, Kula obat-obatan kula ngertos. Obat Dadi wong ki kena penyakit apa kudune mangan apa ndang gelis entek. obate, Umpamane kencing manis, obate glontoran gula. cepet mati to, Lah Dik. iya, tapi kan gak loro kencing manis. Umpamane asam urat, asam urat ya gampang melinjo di mendina isuk sore. Cepet anu to. Lah, sing penting gak loro ngono lho. Penting kan dibongkokne kan. Lah ki yo ngerti carane loro asma. Apa, Mas? Apa? Tekek kae to bentang cepet kok iso. Lah awakmu wah rumah cakup. Tur kula duwe ponakan niku dokter. Wah, iki lho Arek ngomong. rabi karo pasiene tak seweneni. Lho, ngopo? Ora entuk pokoke rabi karo pasiene. Malah apik to umpamane pasien. Apik apa wong dokter kewan kok. Oh, alah dokter kewan iki mang. Rabi karo pasiene kok anak-anak pedet. Tabir yo. Iki lho Mbak Elis iki lho. Nggih, Mau Mbak. Mbak. Nggih. Dadi sampean ngene, Mbak, umpung ning kene. Iki ibarat Mbak Elis iki jus. Iki jus apa? alpukat no, Mas. Apa Kok iso alpukat, Mas? Alpukat iki. Kok iso alpukat? Dadi alpukat iki rada Kentel, kentel Kentel. ijo, Putih. kentel putih rada rane pulen, pulen terus terus campuri es. terus diombe klenyem ngono iki, Mas. Lek giwang. Giwang ngono lek caraku buah naga lho, Mas, juse. Kok iso Iki buah sandeng naga? iki. Engke niki Sinten cilik? cilik niku Ini masa buah naga? buah naga no jabone kan abang. Jerone? Jerone plenik-plenik ireng akeh. Dijus ora? Dijus. Jus piye, Mas? Mari ngono tak wapuk tenan iki tak omong. Dijus dikai es Diombe. klenyem ngono. Mbak Via. Mbak Pia lek cara aku nak buah ya gampang lho, Mas. Apa? Nanas no. Lho, Gatel kok kok, nanas? Gatel lak jabone iki nanas sing jero. Dadi lak dijusno kuning meroso. Meroso. Dicampuri es. Alah. Diombe. Klenyem ngono, Mas. Ih, Mbak Susi. Mbak Susi no, melo
melon lho, Mas. Melon super. Atik tengahnya jelawar-jelawar. Warin payah. Dilek Campuri es. campuri es. Diombe sewedot. Klenyem. Ngono lho, Mas. Mbak Uci. Mbak apa ayo Iki cara anu buah semangka tanpa biji. Wah. semangka tanpa biji. Pecah biak. Kuwi suarane mak kretek ngono. Duduhe mesti. Oke. Duduhe. Oke no banyune. Campuri es. Diombe klenyem ngono. Mbak Gepeng. Heh? Mbak Gepeng. Sing nomor loro kok kono? Buah apa? Lek cara buahno ora usah dada Mas blimbing. Oh iya. Kecut. Kecut tapi lek dikai gula kan lowegi. Iya. Nek diombe Campuri es. terus diombe klenyem ngono. Busutar. Sutar. Buah kuntek Mas. Kok buah seakeh kok entek piye to jane iki sampean iki? Lehmu kulaan kilo pirang kilo. Nek niat dodol buah, nek niat ngejus kulaan sing akeh. Ya. Golekne buah sawernane buah ngono lho. Ora enek wis. Golekne to ngesakne busutar iki nek nesu. golek busutar Weruh nek lho. nesu nyapa? Nyapa? Mangani bantal iki. Lho ora enek tenan sumpah. Enek Apa? dondong gelem apa ora enek? Dondong. Busutar dondong nggih, purun nggih. Nggih, Dondong timbang ora mboten enten nggih. Lho gelem lho wonge mantuk lho. Gelem lho. Enek dondong ora enek dijus omong ngono to, Dok. Dijus dondong terus diombe rasane Ya piye? kemlotak to dondong. Sesuk ae tak tukone buah sing apik. Kowe ngene pelecehan karo busutar lho kancane mbok klenyem-klenyem busutar kemlotak. Nyapa. Iki wong sepuh lho, kowe ngelone klothak kowe. Dosa we. Lho kok iso ngarani aku dosa berarti. Lah kowe ngelone karo busutar kok wanimu karo busutar karo wong cilik-cilik gak wani ae. Lah terus? Lah aku kan gak wani, sumpah apa piye? Ya iya. Alah, dosa we. Ayo iki lho sumpah. Lah Ayo. iya sumpah, sumpah apa piye? Lah iya lho. Dosa we. Alah, apa? Tembang tresno. Ngelokne salahe. Alah dosa we. Salahe ngelokne busutar. Sumpah apa piye? Ayo. Dosa we. Burung salah. Tembang tresno. Sing jajal dijajal Mbak Elis. Jajal. Lagune napa wae kok? Tuh, tembang tresno. Ah, dosa we. Apok ora we? Kok ora we? Salahe. Iki eneng pamundhut meneh saka Pak Sumani Dopir. Pan mundute nyapa? Pak Sumani garis miring Dopir iki bendil wungu kersake gending Sri Tanjung. Sri Tanjung. Dosa we. Dosa we. Dosa mata. Lurah nesu. Pegel lah. Lurah nesu. Wah, nek wong kersake gending kok Dal bulur nesu. Lurah nesu. Anyar. Lah. Bang matamu we. Dosa we. Dosa we. Jajal Elis dosa. Ora nyampul ayo gak. Mane ye, alah. Dosa we. Jajal Mbak Elis tembang tresno. Mangga. Tenang. Padange surya nanging batang nang mripatku sinar rembulan nambahi susah atiku. 3 2 1. Wah. Wow wow. Yuka Sumawardhani.
nuwun, terima kasih. Ya. Ini Mas Persil. Nggih. Mas Yudo. Ya, iki sarene dina iki ya caket karo panjenengane Pak Kuntet. Panjenengane ndak arep banyol. Nggih. Ning paling tidak ya panjenengan iki punya kemampuan dan dekat sekali dengan Mbah Soleh. Iki panjenengane munggah panggung jula-juli. Langsung jula-juli. Langsung cocok. Nah, Pak Kuntet tadi ngono to? Ya. Kasih Juru cocok. tadi ketuan. Wah, diaturake Mas. Ya, panjenengane. Ya, iki ciri khas Pak Kuntet ini Pak. Gayeng-gayengan, Cak. Ayo ayo ayo. Alor, Cak, alor, Cak. Hei. Caket karo Pak Percil karo Mas Yudo. Niki termasuk ya, generasi muda, Pak. Generasi muda sampean sebagai generasi sepuh paling tidak kudu nyontoni karo sing nom-nom. Contone sing nom ki piye? Padat ya? Padat. Aja nganti sing nom-nom iki apa ki nganti salah jalan. Kudu bimbingane wong sepuh sing diarep-arep. Dadi Pak Tet, umpamane sampean kon nembang ki ya. Kok aku kan enggak tau roh to Mas. Ini kan enggak roh lah. Ini otomatis kene sing pinter nek jenengan pelajari. Umpama Oh, nesu to. nesu. Ora nesu piye wong aku ki dibagi wektu meskipun hanya sekedik. Iya. Sekedikit. Iya. Sekidit. Kok iso sedikit. Bahasa Indonesia yang baik dan benar. Nggih. Ojo sampai merubah-rubah bahasa. Betul. Apa menah awake dhewe sebagai pelawak iso menjadi tuntunan. Nggih. Malam ini termasuk masih dalam rangka bulan Syawal. Riyaya. Nggih. Minal aidin wal faidin. Pira-pira luputku njaluk sepura. Ya tak terima. Minal aidin wal faidin pira-pira luputku njaluk sepura. Pak Eko. Pinten-pinten lepat kula mboten langkung panjenengan kula sepura. Walah. Pripun sampean? Sing njaluk ngapura niku sampeyan Wong tuwek lho. Dinut sing nom-nom niku Lah wong tuwek salah mbok dicontoni to Le sing apik. Carane piye ngono. Sampeyan nek gak iso dadi tuwek, tak dadekno bayek lho. Yo, diaturake Pak Kuntet. Ayo, paling tidak awake mengucapkan selamat hari raya Udele Supri. Idul Fitri. Idul Fitri. Oh, juga diaturake Pak Kuntet. Wis gak ngono. Mboten. Magrib budal ngaji sembahyang neng Mojokerto. Mas. Kaya ngono. Kebes aku. Orane kok iso penak. Endi? Apik dan. Dah, rene dah. Iki ketoke turunane Ula Sawa. Nek nak mbakmu mau kentel apa ora? Mbak rada kentel. Rada encer. Awakmu pelawak bengi iki napa bayaran, awakmu napa bayaran. Lah aku sumbangan sampe aku. Ora lengger sulo. Ya. Mumpung sik urip belajar ngaji, nek gelem nanggap wayang tak dongakne munggah suwarga. Enak. Ngono dongane sing tuwa-tuwa kinabulan. Somben nek ngombe kopi aja ngono to. Nyapa to, Dak? Bubuke nyepres kabeh lho. Brengos Oh, brengos ta? Sepurane. Sorry Pak Kuntet. Sorry. Sabar. Kowe rong tau dintup kala jengking. Nesunan lho sampean iki. Ora nesu piye? Kulo nafsin ndak ikhotul maut. Artinya Wong urip ki bakal antri mati. Mati kuwi hak. Mati ki levele dhewe-dhewe. Nek kaya Mas Eko ki levele kelas menengah ke atas. Apa jenenge? Diarani sedo. artine siksane wis bakdo. Mari ngulang uruk murid, mari ngulang uluk ngaji, sedone mesti mudal piwulang dalang. Terus Ane levele sing ngisore yoga pejah. pecah ki. Ngempeto nafsumu ing donya bakal tumuju marang alam barzakh. iku lho. Ngisore pejah mati. Mati. Ilingo nikmatmu bakal ganti. Lek wis mati nikmate ganti anak putu. Oh, nikmate wis ganti. Lah nek kowe dopir Apa? Apa? bongko.
Iso bongko lho. Esuk bakal diobong nang neraka. Yo, padahal kene dagelan. Lah sampean napa? Sampeyan dadi apa? Lah aku lak pelawak. Awakmu padha ae. Dagelan iki cara panganan telo entah ora mateng ora. Dadine Mogol. Ayo. Mrica kecut digawe jamu. Wong tuwek-tuwek nyaprut. Mergo lemu-lemu. Loh. Ayo Cak Tet. Alon-alon watone kelakon. Ya ngono to Cak Cil. ya Cak. Nyambut gawe. Bapak Muhammad Soleh Mahargya kang putra nanggap bayang Sandi dondong dalange maseka presti tentu Rasane ampangan seger kewarasa. mulut critane dalang sing ala ayo dibueng sing becik kanggo tulodo anak putu kita makrib budelo nang sawah lampu-lampu ndang sumet tono bakya esa prengut wedae mumpung sik urip aja seneng gawe salah 5 waktu ayo ndang lakon nono Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmilah sholata daimata widawamil mulkilahi tombol tido 5 wernane iya Cak Tet sepisan maca Quran ping pindhone Tet nangin sak maknane ping pindho salat wengi ayo lakonono wong kang soleh-soleh ayo kumpulono ping pate weteng kira kudu betah luwe ping 5 zikir wengi kang suwe sekabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Allah taala penjalukmu diijabahi namung semanten kidungane kula mbok pilih lepat nyuwun ngapura rawe-rawe rantas malang-malang kuntung nyambut gawe sing kertas klawen dipet wis Matur sembah nuwun, Pak. nuwun Pak Tet Pak Tet. Ngono ki lho, jenenge Nyapa? dagelan. Mriki lho Pak Tet. ini lho di arep dijak ompol-ompolan
kolakne. Sampun Nggih, pinten? panjenengan nggih. Dados Jenenge wong sepuh niku nek nggih patulaken to. Napa melih kula kalih Dik Percil menika kan pernah nom. pernah Kudu Apa? Aku dudu tandak silut ya. Iki pinten-pinten lelagon pinten-pinten gegojekan sampun dipun aturaken. Nggih. Terima kasih matur sembah nuwun. Nggih. Nah, insyaallah sok kapan-kapan saged panggih malih Pak Kuntet. Amin. Mas Ucil ki neruske laku. Monggo Monggo ndherekaken. nderaken. Aja nganti ninggalke kawaspadan, Nduk. Leladi karo Gustimu. Apa sing durung cumawis dicawiske sing urung samepta disameptake ya, Nduk. Tak tutke lakumu ya iya. Ugo sing supa kumawon ngane